Beh, ya guys, lagi bad lab TikTok ini. Aku karo Mbak siapa jenenge? Putri wis ning omahku. Iya. Tapi pengen istirahat ning dhuwur ngono di AC ning AC wong ora kuat panas-panasan. Iki arep tak jak jalan-jalan keliling Ngawi. Enggak lali ora tak vlog ya saka kos e dijemput Dimas. Lah aku turu serakuan ini papak Dimas dhewe. Aku akhirnya tangi-tangi seng kene. Sak medun oleh TikTok gantian wong ning dhuwur nganggo AC. Ndak kuat panas. Ibuku teko. Kaget aku, Bu. Kok ya ora ngomong? Ibuku teko, guys. Kok kaget aku, Bu. Piye? Kok kowe gak kerudungan to? Udan ta? Kudanan? Oh, mantolan. Ibuku, guys. Dekku. Iki anak Mbak Putri ning ngene. Oh, ini ndhuwur. Nganggo AC, heeh. AC-nan dipapak dimasuk. Hah? Noto baju. Ya ndang. Wangi noto kancane baju. Mbak dudui. Wani ndi? Endo ora asinan. Rene lho. Baju niki yo buku. Ki adikku iki melok Reni. Ae beh. Jan tenan. Kaget dek mesti ini. Guys ditotok ning niki tarayo tarayo ning omah. Bagus dhewe, Bu. Bagus pol aku iki. Yo ganteng anak mulu iki. Ibuku sing nonton klambi Rene. Beh klambi ku sak ngene mbane. Bu Rene, ganti Bu spray ini. Ya. Ditoto yo ngene iki, guys. Rene nonton klambi tok iki. Sebatang kara karo Dimas tok. Dadi yo piye? Tak toto klamine, toto klamine. Ibuku sing noto. Putri mau di celuken. Ya celuken, gak apa-apa. Wes rene ae, ini kene. Wani jerukol, ndak wani. Oh, ning jerukol to? Iya. Mbok ase to mobile? Iya. Kano. Ngrupne wae. Lho, tak kira ngadem ning dhuwur lho di modem. Gak, sik urung mudun wonge kok. Masa? Iya. Mudun jare. Wedi. Tapi buku rene. Wedi karo sandur rekem ku. Pepoe nek ibuku lho ben jagongan ben raine ngeh ngeh. Iya, masuk di raine. Ben motor darah iki ekspresine piye ekspresinya ekspresinya bagaimana heeh oke piye dhewe iki jerukol iki Mas hah men jerukol sik anmu kol-kol matam iki adik wong lur tok kaya ngene dhewe saiki uripe iya montah manting loro sando rukem iki piye aktif tapi ya aktif pe yo dilalah yo ibuku moro bisa ibu apa to Mas ibuku yang moro pisan guys guys diinterogasi kaget aku mau gak totok gak apa montore ra krung diroro mak gredeg. Mbak lho, Bu, aku ngono ngetri klambi, ngetri laundry dek nih. Oh, biasa. Iya, biasa ngetri klambi salinku. Ditoto pisan. Awak dingklek iki, Mas. Awak dingklek iki. Iki ini Mbak Mimi Putri iki piye iki? Enek buku, cok, enek buku. Enek buku aja sembrono, cok, raimu iki. Putri Mimi enek mbokku iki malah sekarat apa dipedhokne buku pisan nek ben raine ngangi. Takoke kancaku ngono ae. Heeh. Kancaku ngono iki. Cek oleh bintin interogasi paling rani pelentak pelentuk ingai ngono ya prajengan ini didelok nih tak delok nih aku sumpah kaget aku dim orang apa kan aku pening nih gini gini kucing ini gila orang mak kereta kan buat aku melebu ya terus ya orang lain siapa yang ngono kok dim masih jat saiki dagel ya saiki jat sebrono awak dingklik kak kereta aku tuh dedek, aku dedek soalnya kan ingin nenek putri to. Iya, tapi kan sedang jerukol. Duk nih rapo po, malahan pengerti. Hai mudun mbak, sedang jerukol sih. Ya po, dia sandoro kemi pebi. Cang kemu, aktif po, aktif to sandoro kem gue. Alu gorong, alu gorong mate. Ini kita antep tak tutul nih to ai po. Nenek buku, nenek buku, nenek buku mari. Nara nek buku ngono wani aku. Nek buku e. Hadim. Wis lumayan lah, 500 rai. Wis tak telok sik guys tak
Celok esek Mbak Putri, nanti tak temukan sama ibuku dulu. Siap. Halo guys, berhubung anak ibuku Rene karo adikku. Buka lampu deh, buka ketok sampean. Ini nah, iki karo ibuku. Ndelalah enek tamu pisan, mau sapa pesen ibu? Mbak Putri. Mbak Putri tak jak mangan pisan. Iki engke koncoku Bu, Mbak Putri mau iki dijak mangan pisan. Anake wong diopeni. Akeh konco, akeh dulur ya Le. Heeh, akeh rezeki. Amin. Sing pasti ya kuwi. Heeh. Wong iki ngangi engko Bu, ngangi. Isin. Isin wae. Ora apa-apa. Ket mau yo anek meh sejam, Bu. Akeh konco, akeh rezeki malahan. Opo ki? Ngamuk iki. Ibu, iki umpama dhewe ngebong omahe wong nopo? Lho ya aja no, dosa bae. Ngebong omahe Dimas. Ya aja. Lah ngapa? Kok ganti omah ke yo? Bahaya sebenarnya. Aduh wes Dimas. Siapa? Rasa sok akrab gayamu. Kenapa to? Gaya apa? Apa to kenalan? Nah. Jarane banyak akeh kanca ki, akeh dulur ki. Akeh rezeki kok malahan kok piye to? Iki Putri, Mbak Putri ini rumahnya Kalimantan, Bu. Percaya ora? Enggak. Kok ora weto itu? Jogja, jujuk saja paling. Ora ya Madiun omahe iki. Lah iya jujuk saja lah. Magetan omahe. Parfum. Ayo dim mlaku dim. Mas nek spion lho, kok nap ya nor-nor sebenarnya. Ayo wes. Dekre. Parfum gue sampai Indomaret lho iki sampai ra kuat tuku iki. Yo dagangan kudu dagangan kudu sing wangi. Yo. Lah Dimas parfummu dientek-entekke, Bu. Cintanya nggak jualan atau iya, disemprot-semprot nih sih raguna loh Bu Dimas sih rambut bareng disemprot ya tanya oh, sedua ya Bu kayak kok Rene, orang ngomong tuh Bu ini Bu lah nyapa ngomong? Wong biasanya orang tau ngomong ya aku kaget, aku dulu ngomong biasa ya Pak ngomong itu loh Bu, kaget tau aku kaget iya, kedai ngoteng kedai ngoteng kan biasanya nak Rene orang tau ngomong ngopo ndadak ngomong nang omahe anake kan ndadak laporan. Iyo kaget biasanya telepon saya mbok nang aku metu. Kuncimu ning ndi, Mbok Gora? Wis saya kuncine bae ketresuk kering. Wah Putri ora enek suarane meneng ae ora ini ngaingi to. Ora semaput. Semaput tetek ngomong. Ya syukur ketemu ibuku piye we ayo we kaget to. Apa to? Enggak sini gak enek anu to. Gak enek rencana to. Darah ibuku senengane surprise ngono ya. Pokoke nek aku ngerti rene apa ora kewata-katane disusun awet kon dhuwur. Yo, tetep kanggo gamis. Yo, tetep gamisan. Kingku apa sing perlu tak bahas? Nek ra ngono gamis. Aku tenang Bu apa adanya. Yo, sip. Bu iya apa enake kok. Tatone makan lho Bu iki pul sak geger. Mana enek ngawur pitah iki. Pitah Bu itu Bu. Tatone bekecet. Pitah. Kok iso tatonan wingi nyapa? Gegere Bu dituwato gambar lumba-lumba. Oh, enggak Bu. Salah niku. Fitnah. Fitnah. Dimas. Fitnah lebih kejam dari tidak fitnah. Ya tahu mending fitnah ae Bu ya. Mbak Fitri. Ya apa to kata-kata ngono kuwi bareng Fitri. Yo yo. Ngapa to Dim? Iki Idul Fitri ta? Iya. Mau nyebrang ra inget-inget. Putri bukan Fitri. Oh iya Putri, iya. Mbak Putri ini namanya Mbak Putri Bu. Iya. Ini rumahnya. Mau urung kenalan ya salah mantok ya. Ayo kaget deh nih. Soalin Rara teko sampean. Ayo ngono kuwi makane kagetku ingin telepon cek Bu. Ngono kuwi telepon cek to wong biasane ya ora telepon. Ayo piye tak telepon jenenge ya ora surprise to. Ya nek wis surprise ning jantunge sing kaget. Ya Dim ya. Nggih. Lah nek aku lebone cewek anu iki piye nek tamu ngene iki. Lah nek cewek sepenting ora nyapa-nyapa lek yo. Ya ora nyapa-nyapa bukan mufrim lho Bu. Jam 7 ku ya diulih lho. Ya ngono lho sing penting iki wayahe jam dibalekne anake wong ngamur ae. Tapi nggih yo tak pamit ning bapak ibu yo tak telepon nggih. Yo dijak. Aja dijak terus dalan pokoknya dijak sing penting dijak mangan diopeni pokoknya. Yo openi terus wis. Iki tak pakani urung. Wis noto. Noto urung. Ya Allah. Ya Allah sakne. Ora Bu yo tarahku ora tau mangan kok ngono jare diopeni. Ren. Metu ndi ngene? Metu kene, Bu. Metu ndi ring road? Adan ra?
apa rono? Eh lampu merah itu di melok rene di nganan. Leru mau jane metu kono. Enggak lewat kene wae, lewat kene wae. Enggak kanan kanan dim. Lali aku guru-guru gawe konten iki cerewet ngomong ayo guys kok tak kan kono malah lari rapal dolan. Dimas sih lo sing marahi. Mas lo rae muter-muter. Aku terus kok iki serang iki piyo. Ya diklik. Awak diklik leru terus iki guys dulu ngono. Jaman mbok buli aku sedih aku jan. Guys, armangan yang minggu ngerti HP adikku bengok-bengok. Tukoknya HP sih, ben seneng. Sekolah ben pinter gini, Ki? Nak aja tukoknya HP Mas Febri. Sekolah, Seng? Pinter. Kelas berapa sih, Ki? 5. Kelas 5? Oh, kok jaluk HP? Tiga apa HP, Neng? Garang sirk merit, ya? Garang apa? Hah? Ini berapa, Ki? Garang apa? Ulangan yang gua HP. Oh, ulangan yang gua HP, sih, Ki? Ulangan yang gua HP, oh. Ya, sih, gue, Mas. Seneng kuwi? Sing iki. Seneng kuwi? Yo, kuwi Mas. Thomas, bungkus Mas, seneng sing iki guys, adikku guys. Wis cek iki milih HP apa mau? Oppo. Seneng sing seneng kuwi. Kuwi seneng kuwi tenan. Seneng rengis sik, rengis sik. Rengis sik. Rengis song kuwi sik to kuwi. Ya, njaluk HP yo dadak iki arep mangan lho Mas. Aja lali nek tuku HP ning nggon Axel Kartonyono seluler kinge yo dadak rene ya. Iki arep mangan lho Mas. Arep mangan. Adikku terus njaluk pengin tuku HP ngono. Mas beli tumbasnya HP ya sak tokoke. Sesa arep ulangan jare Mas. Gak popo. Nak ulangan nganggo HP desa iki. Kok iso nganggo HP iki ngapa? Kok wis modern men. Heh, iki nek ngomongnya berarti gak ngerti. Yo Mas aku ndongakne muga-muga rezeki tambah lancar. Amin. Iki ngono apa-apa dijumbas. Amin. Iya toh. Ono beling ojo kaya Mas Koko e. Dan Koko e beling ra ukur. Juga aja ya Mas Lan. Hah? Oleh-oleh. Wes, bayar bayarku ya. Oleh-oleh. Oleh guys. Iki. Iki seneng ora iki? Masih ganteng-ganteng lho dolan. Gak oleh HP. Yo, dolan Mas. Nah, ini we gane delok apa Mas? Delok Mas. Ning ndi? Wes cadet ya. Wih, subscribe jarene, subscribe ya. Gimana dia tuku Mas? Oh, sok. It's like meletre. Oh. Kita lepon di YouTube Mas sampean delok. Kowe kudu bangga dadah-dadah sik no. Oh, enak. Jenenge sapa? Bayu, Mas. Bayu jomblo ora? Duwe. Duwe yang apa bojo? Iya, yang iki ya. Urung ndang rambut rapi-rapi. Tahun ngarep kita. Tahun ngarep amin. Nah, pacaran aja jeru-jeru Mas, nak kelangan kelaran. Ya, yo. Ya, yo, pirang tahun pacaran? Lagi setahun Mas. Lagi setahun. Pokoknya nak Arabi welingku Mas. Dipikir mateng-mateng dinggo selawase urip soalnya. Aja sampai kaya aku. Iya Mas. Dirungokne kupingmu Mas, wis sing lagi Arabi. Kene sing keblondrok bolak-balik. Endi? Kanake duduk. Oh, Rabi, wis Rabi. Bojone nang omah. Iya. Digoceki tenanan Mas, wis duwe anak we. Yo, aja sampai kaya aku aja nambiar iki. Wes kene kok nek ape adikku. Tenang, dadah sik iki. Iya, enggak seneng prenges-prenges sikit mau. Ya lo HP yo dadah ya, Bu. Iya. Muga-muga rezeki ku lancar terus. Ngono lho, kudungane Mas Tadi. Kudungane Mas Tadi rezekine lancar, sehat. Amin. Tak dadah sik, Mas. Oke. Dadah Mas sampai rusak balekke. Kilo bocah e, kilo bocah e. Kuarakan isin. Bu. Kilo kuarakan piye? Wis warek semaem. Piye? Syukur. Kowe ketemu Bu Kuar ngomong apa? I love you. Leh ra ini. Longan syukur. Nggih jane ora di anu, ora di apa? Di setting ya. Roro ibu teko. Cerewet omong e, Bu. Ojo mbok jak gadek wi ngomong ae. Wingi rene tak telepon apa ora, Bu? Enggak. Loro rene lagi ketemu putri Meme iki gimana perasaan, Bu? Ya. Cantik ora? Biasa. Kok kok ya ayu to. Iki akurasi ni setia iki cuma 2%, 98 ning larani, Bu. Dadi ya wis cukup kekoncan ae, tinggu kanca-kanca. Kanca dolan, mangan. Piye ning awi mau? Tak jak neng dia. Tapi kan tak apa ini Bu, daripada ora blas, ya ora. Dim. Ya.
Kemluin disombong dimasaki HP ini anyar. iPhone sombong. Ngapain iPhone saiki sombong. Sombong bu. Sombong bu, jangan sombong tenan. Sombong. Lah ya sombong bu jek niki. Dijak papa kan ning ndi? Pelayanan. Mas Matul. Dimas, ben dikira satpol PP, sembrono ta. Ayo dipotas ae. Lah, Dimas dipotas ngering tepi ta. Oh, yo nek cah ta sembrono ta saiki jan. Jempolmu sak enak mana, Dim? Niki ta, Bu. Heeh. Cepet dipotas. Imut iki jenenge. Kok kaya kerdil. Imutnya ten iki, Bu. Lah itu apa? Kok kowe ra ngomong. Ingah-ingih raine syukur, rukur raine ingah-ingih syukur. Raine ingah-ingih pedoan Bu. Syukur. Kok iso ngeprank piye to? Ora enek sing diprank, ibuku ngirin dadak ora tak telepon delok nang HP nenek panggilan telepon ora enek. Raine ngetri apa iki, Bu? Raine ngetri apa, Bu? Kaget lho, Bu, dibuka film iku. Hei, Bu, sing bolo. Helala. Ya notok klambi ngeteri klambi laundry salah itu nak turun jero mobil ki tangi. Jero mobil. Aja sampai kaya ngono kuwi jan bahaya Bu iki Bu Putri iki. Asi ngomong iki bahaya. Bahayanya apa? Tak apa deh wong rata apa-apa ke aja ngawur kon. Kok pikiran negatif? Ya ora. Syukur arep ngomong apa kenggel lagi wani ngomong gasket mau ingangi raimi ingangi ngerti buku syukur kaget mesti ini jadi kene sing arep utarakan ning jatuhkan banget sih ngomong rene rene arep ngomong apa ngono ngomong terus rene tindakan sing ngomong iki lagi ana ibuku saiki ana ibuku iki ndang ngomong ngomong apa ya bu anakmu tak paek ngono lho Pak Dewan. Seneni yangmu malah-malah. Kan wis dipek Pak Mbak-mbak. Mbak-mbak sapa? Mbak-mbak ning jopo akeh. Sampai Mas kosku ready. Sembrono, sembrono wong iki jan sembrono. Sembrono, Din. Sembrono. Sing nomor asli. Lu kan kancamu ora aku. Wis ora kos-kosan bareng padha ribut bareng apa ya? Lah yo njaluk njaluk diiclik. Sopo? Wong-wong kuwi to, ora aku. Gawane iki ketok e, sareman kokno Dimas. Berarti sing iya. Nggih iki. Jane repot dhewe jane nyapa to kuwi? Ya berarti nomor iki ngene. Petongan karo ibu, petongan kuwe iki. Aku tak tak tenanan iki to. Rasa gak tak ngene. Dilo aku, Bos. HP-ne anyar. Dimas Wiranjo lho, Bu. Wi mendo lho. Dimas mendo lho, Ibu. Kuwi pon Jawa wi. Oh, iya to. Dene ora Jawa lho. Ora Jawa, bocah plola-plolo ngono bocah ngomong. Ya to. Andani yo. Dimas Mbulu. Wiranjo opo-opo lho, Bu. Wi nggur mbok iki mangan tok lho seneng. Iya. Rahan. Bu meme iki lho piye, Bu? Bu. Ngawur kon buke-buke jan sembrono Bu aja. Jan sembrono aja ngono kuwi lho, Bu. Meme iki akurasine setia 0% sing 98 nglarani prayo to me. Larani jan meme larani iki. Kon larani ya. Yo wis. Bu. Bu wajangan gocah nom-nom, Bu. Tah nom-nom, Bu. Piye? Wajangan gocah nom-nom. Nek golek bojo ki siji nggo selawase aja nggo dolanan. Delok bibit bebek bobote. Iso nopo kowe nopo keluargane. Jan masuk. Ki meme iki piye iki, Bu? Diterusne ora? Ya kita rungok nih lo me, ini putih kok ini lo Bu Dilan, kayak sapi. Ngeden ini malah, aku jani mau gulik, aku gulik bojo cal jani sing ireng ibu. Nak putih ini gampang reget. Loh ya mau perbaiki keturunan, apa ini cengok yang ngurung gulik. Tapi nak putih-putih ini gampang reget Bu.
Tenan, ra apik. Halah, yo ra mesti. Ra mesti, Bu. Yo mesti. Nudele koyo ngene. Dim. Dim. Ngono, Dim. Ndak anu lho. Ndak nrain. Lha nyapa? Piye, Mbak? Kono ya nek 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 aku sing adik baik hati dan Mbak-mbak nek ibuke Mas Febri ngundang kan enak. Mas kok ngene sik tak bali Mas. Piye? Mau tak ning jero mobil iki wong iki. Kudune mbok setting sik enak-enak ibuku kuwi kelaminan gamis ngono kuwi. Kerudungan macak alim ngono to. Malah kaya ngene, dim piye iki? Hah? Gedek lah, Mbak. Piye, Mbak? Pertama ketemu ibuku piye? Ya ndredeg to. Ndredeg iki kableku dijo. Kableku ora ngomong blas, ora ngomong blas. Teko raine mlumpuk ning tengah, mau meneng ae, ora ngomong blas pisan e ora. Tenan lho, Dim. Alah ya ora, sangke isin, sangke kaget iki. Kok isin emang aku opo? Nek mesem tok. Mesem tok. Ibu. Nek padha ngomong kok nek salah. Alasane adikku ae sing dinganu adikku ae lele. Ngono ra wani ngomong ya, Dim ya, kacang lengek. Apa, Dim? Lengek-lengek ketek. Lengek-lengek ketek, Dre. Ya Allah. Ya wasi ya kalian nek kok. Nyapa nek kenal ya buku cara tak kenal ne to. Ya ngopo? Yo gak apik. Ya apik. Bahaya lho. Iya. Ora enak sing belo. Ya dibelo, cek dibelo. Eh cek enak sing dibelo ya Dim. Saiki kuwi raine serang ya wong-wong. Ning kene ae to ning ndi? Kok isar munggah iki lho. Awak ni rai ni, plola plolo. Enak ibuku guys, piye, piye ketemu ibuku piye kowe, perasaanmu. Yelah. Iki lo kamu lo gara iki. Ngapa aku? Tidak usah ditutur, aku ngapa mau. Yo kan. Lah kowe kan Rene, terlanjur ya aku sama Bu, aku nggo temanku cewek lo aku no dolan Rene. Yo ngawur. Ah ibuku kanca cewek, aku yo jujur. Lah ngono nek ora jujur piye Dim ya? Lah. Kita kan enggak bohong, tapi kan menghindar. Wah. Nek Roro enak brudul wedokan lho. Lewe kok mlebokne wedokan ngono malah aku sing ora-ora. Kan ngerti nek iki koncone. Sembrono, sembrono wong iki ngomongane lho Jan. Ora yo kapan aku mlebokne wedokan. Tapi yo aku tekok kar kompor iki ora mungkin. Saksi bisu. Di. Saksi bisu. Cangkeme Dimas lho Jan. Ya Allah meme. Ya wis. Wis lega. Lega ya, wis lega ibu ana lega. Heeh, barang to kowe. Ya Allah. Tapi yo menak meh. Apik tak koyo ngene ora ya urung tak urung anek apa-apa lillahi taala dimaku nak demek apa meme iki ora mungkin sembrono omongan omonganku tok ae sing ngawur asline ya ra wani asu Dim masih ndak ngomong blas Dim piye dibakar apa nggo trambel apa iki iya ditadek SMI